tahu gagal mungsu goyo kadale kadale kowe goyone aku mungsu karo bodho karo tomat sudure kalah karonyo opo ku wani lho ya wani lah
jalanan mau agar kaca siji sepuluh sikar kaca bewa gantar mundur jojolo temenan apa? Jojolo yang mau bikin kono aja jojol mau sumbar dong jojolo yuk panik pancin kue wani ya bis dalam ya awas ya diaduk itu diaduk bu kaget kaca sing kaya kela kecil cilik ojo mencumpur bokyon bu ya jalan maju perang ya. Oh,